Kayak golek apa? Kok malah kecek nih sama. Masam kolam renang mau piye? Siram celupno no. Iya. Ojo ya. Kayak nang pantai yo. Iya. Ki engko diseneni apa ora? Awak lumpur tak. Kape cek ning ndi engko? Sing pakem lah ketok unjukno. Engko sida numpak neh ora? Engko gatelen adek. Adek kecek barang. Banyak apik gundol ngono, banyu lumpur rek. Kayak mau roh akun traktor ning kene didono sapa? Piye? Oh. Iya ya. Terus kecek. Seneni ibu kowe engko. Adus lho, adus sing resik bar iki. Ke poso ora? Gini adek ra poso. Golek apa kowe? Nak ana ula lho. Alah klambi mlumpur tok lah mah nyelurup. Kok tentara kowe? Latihan tentara yut. Tiarap. Jalan. Duh, dayong oke. Jare pe tentara. Terus sikile ambek obah. Lah. Nah. Kiwa tangan nih lah. Nah, kok tentara latihan Pak tentara. Gua tak kirim nombok am. Lagi nama Bu E ya. Terus sirahnya dicelupno ya. Duh tenan kowe. Aja. Duh Pak tentara sirahnya mendelep kok yut. Sirahnya melu celupno. Nembak. Ya sampean kena nembak ya. Wes dah mentas. Kan nyeben kowe engko. Gatel kabeh lho. Isik ning kono lho, banyu ratan mau lho. Wes, ndang isik. Numpak apa ora bar iki? Ndang isik rono. Dadah, Dadah.